L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Karepotani kepanjiran ono ing taira matawai, bakal ditandangi sing awet, iki anggone Bapak Presiden Samtuki Matur, nalikane ngrawi ono ing resort Buven Saramaka. Nalikane ono hubungan karo Gramang lan kabinet, wis podo setuju kanggo nggawe rencana, kanggo pindah ono papan sing dhuwur, nanging nyuwun bantuan marang pamrentah kudu dimentilasi lan ditoto. Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Bibes di Venei tugas, antarane suwene wektu kudu gawe rencana kanggo ningkati lan pernoto rute backtrack iku sing biasane wis podo mangerteni sing ora ono panlitian dening mlebu mutune wong lan barang antarane Suriname lan Guyana sing marakake kanggo gawe karepotane negara kang lorone iki. Kementerian Defensi, Justisi en Polisi, Volksgesondheid, Financiën en Planning, lan liyo-liyane wis podo hubungan marang karepotan iku, wis podo dirembok kanggo bakal sing ditandangi. Ono dina Jumat tanggal 29 April sing wis kepungkur, Ekonomiese Kontrole din songko Kementerian Ekonomiese Saken, Ondernemerschap en Technologiese Innovasi, ono papriksan nyambut gawe sak wetoro bau materialen saken nglanggar peraturan macem-macem kaya dene timbangan sing ora diprikso, barang sing dilarang, lan barang-barang sing ora ono regane. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.